alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi wa li ahli pada jami'an kubur minal muslimin wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat min syarri dzalzalil maghribiha barriha wa bahriha khususan aba'ana wa ummahatina wa ajdatina wa jaddatina khasyah la ruhi ta'libu hadha litabah pagi haji Abu Khair dari jami'an wal awliya wal ulama kan mahfuz wahid sayyidina wa rabbina wa rabbi haji min darwa syukur شأن لنا ولهم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله لا حول ولا قوة إلا بالله أما بعد Qala al-musannifu rahimahullah ta'ala nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa bid-darin amin. Bayanu fadail ma. Bismillahirrahmanirrahim. Bayanu fadail ma utawi ikiku martelaake piro-piro fadilai perkara dzikira kang den tutur apa mah. Wa ahkamihi lan biro-biro hukume ma nyatane ma minal ahadithi sangking biro-biro hadis wa aqwali ulama'i lan biro-biro pengendikane para ulama nafa kang nafiaken apa ma syuruhaha ing biro-biro syara'i mengkono aqwal aqwali ulama ini oh abang oh iya oh asli bayanu fadhaili ma utawi iki ku mertelaaken pira-pira fadilah perkara zikra kang ditutur apa mawah kamihi lan pira-pira hukume ma nyatane ma minal ahadithi sanggeng pira-pira hadis wa aqwali ulama ina ya lan biro-biro pengendikane biro-biro ulama kita fi suruhiha ing dalem biro-biro syara'i al-hadits al-ahadits. Dan mriki martelaaken pinten-pinten fadilahipun perkawis-perkawis ingkang dipun tutur lan pinten-pinten pinten-pinten hukumipun perkawis-perkawis sampun turawi menika pinten-pinten hadis lan dawuh-dawuhipun para ulama gitu. Ruya dan riwayataken sapa at-Tabrani sapa Imam Tabrani bisanatin kelawan sanad sahihin kang sahih an Abi Hurairah saking Abi Hurairah radhiyallahu anhu kala ngendika sapa Abi Hurairah kharaja miyas sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam matal sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faqala mangko dawuh sapa Rasulullah khudhu ngalapa sira kabeh junnatakum ing tameng sira kabeh. Kulna padha ngucap sapa kita para sahabat ya Rasulullah he Rasulullah utusanipun Allah amin aduin ana tah utawi musuh hadhara iku hadir ya Rasulullah napa wonten musuh ya Rasulullah kok kita ken ngalap kon mendhet tameng. Faqala mangko dawuh sapa Rasulullah khudhu junnatakum minan nar qulu subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah. Kala dawuh sapa Rasulullah khudhu padha ngalapa sira kabeh junnatakum ing tameng sira kabeh tameng minan nari sangking neraka. Qulu padha ngucap sira kabeh subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billah ing kalimat subhanallah ila akhirih. Fa innahunna monggo satuhune kalimat subhanallah walhamdulillah ila akhirih iku yaktina bakal tumeka apa kalimat mau yaumul kiamati ing dalem dina kiamat
mustaqdimatin halih disi halih mapak apa kalimat mau munjiatin tur bakal nyelametaken munjiatin tur nyelametaken mujannibatin tur metuhake nyelametaken saking neraka mujannibatin lan tegese metuhaken saking neraka wa huna hale utawi kalimat subhanallah alhamdulillah ila akhirih iku al-baqiyatus shalihat iku kang den wastani kalimat al-baqiyatus shalihat ya menika pinten-pinten sekarene kalimat kang bagus-bagus wa akhraja lan ngedalaken Abu Nuaimin sababu Nuaim an Anasin sangking Sayyidina Anas radhiyallahu an annahu satuhune Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maqal iku dawuh sapa Rasulullah mangkala subhanallah ila akhirih man utai sabane wong kala iku ngendika sapa man ngucap sapa man subhanallah ing lafal atau ing kalimat subhanallah ila akhirih tumeka maring akhir kalimat subhanallah alhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar la haula wala quwata illa billah wa zadala nambai sapa wong al aliyil azim ing lafal al aliyil azim bi subhanallah alhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar la haula wala quwata illa billahil aliyil azim sapa wong sing gelem ngucap kalimat iku ditambahi al aliyil azim hufirat mongko den ngapura dunubuhu apa pira-pira dosane man walau kanat senajan ana apa dunub ana iku misla zabadil bahri iku ngumpamani umbluke segara. Jadi sapa wonge gelem maca kalimat subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar la haula wala quwata illa billah ditambahi al-aliyul azim mongko dosa-dosane wong mau bakal diampura dening Gusti Allah meskipun dosanya ibarat sebanyak duihnya laut. Waqad warada lan temanku warid temeko al amru perintah bil iksari kelawan ngakeh-ngakehaken ngakeh-ngakehake min hunna sanggeng kalimat mau subhanallah walhamdulillah ila akhirih ya asanida kelawan biro-biro sanad sahihatin kang sahih wa hasanatin lan kang bagus wa waradalan tumeka kuwarid fi fadhailiha ing dalem biro-biro fadilah kalimat mau ahaditsu apa biro-biro hadis katsiratun ingkang akeh intaha tutuk riyadul jannati apa kitab riyadul jannah fi usulir raudhati ing dalem kitab usulir raudhah as-saminah wasalasin bihasfin kelawan buang masih buang keterangan sing sempurnane kala ngendika sapa dawuh kala dawuh sapa Allah taala fi kitabihi dalam kitab Allah al-karim sifate Allah al-karim al-karim fi kitabihi dalam kitab Allah al-karim kang mulya sifate al-kitab al-karim kang mulya dawe Allah wa idza qara'tal Qur'an fasta'in billahi minasyaitonir rajim wa idza qara'ta lan nalikane maca sira Al-Qur'an ing Al-Qur'an wasta'id lan nyuwun bawreksa fasta'id monggo nyuwun bawreksa sira nyuwun pangreksan sira billahi kelawan Allah nyuwun pangreksan minasyaitoni sangking setan ar-rajimi kang den rajam hadhil ayatu utawi iki ayat iku isyaratan awa isyarai ila ta'aqqudi amalit tadzkir ing maring ngukuhake ngamalaken zikir nglampahi zikir qabla zawali ing dalam sedurunge lingi sire-srengenge alal mana roti ing atase menara bid'awatin kelawan biro-biro donga wa sholawatin lan biro-biro sholawat
ala nabi ing atase kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama ahdatsa ba'dul jihad kama kaya perkara ahdatsa kang nyritakaken hu ing ma ba'dul jihad ini napa mriki sik ba'dul jihad kama kaya perkara ahdatsa kang nyritakaken hu ing ma ba'dul jihati jihad iki maksud apa jihad? Ahdatsa niku boten nganyarake kok. Nganyarake. Biyen kan foto kan adene kan ten nganu nggih, ten Inggil. Nah, Terus di menara. Di menara terus ngisor arah 4 ngoten niku lho. Sekali kan ten jendela dibukai ngoten niku. Oh, ngoten lho pripun. Kama ahdatsa ba'dul jihad. Jihad iki berarti ya arah-arah artinya daerah din lah. Jadi kama ahdatsahu ba'dul jihad. Hadhil ayat utawi iki ayat isyaratun iku syarati ila ta'aqqudi amali tadzkir ing atase ngukuhaken nglampahi dzikir ngamalkan dzikir qabla zawali ing dalem sadurunge li sire-sirenge al manarati ing atase menara bidawatin kelawan bira-bira donga wa shalawatin lan bira-bira shalawat ala nabi sallallahu alaihi wasallam kama ahdatsa kaya oleh nganyaraken kaya oleh nganyarake hu ing ma ba'dul jihati sapa sebagiane penduduk biro-biro arah masyarakat biro-biro arah hanya yang seperti dilakukan oleh masyarakat zaman sekarang dimanapun tempat litambihin nasi krana ngelengake menungso ngelengake bikori bi waktu sholat Jum'ati kelawan parke waktu sholat Jumat. Di ayat niki ngisyarataken maring ngukuhaken nglampahi zikir saderengipun zawal. Ngelengaken untuk mengingatkan manusia masyarakat bahwa sudah dekat waktunya sholat Jumat. Walau kila, ana laune ya. Walau kila lamun den ucapaken apa biwujubihi apa wajibe walau kila biwujubihi ini amal tadzkir syarat walau kila lamun den ucapaken biwujubihi apa wajibe mengkono-mengkono amal tadzkir wa isyarah amal tadzkir lam yab'ud mongko ora atuh lam yab'ud mongko ora atuh apa wujub ditawakufil wajibi krana kandheke perkara kang wajib wa ta'al wajib iku adhihabu iku budal lil Jum'ati maring Jum'atan alaihi ing atase wong jadi andaikan dikatakan wajib di situ mengamalkan zikir itu memang dekat dengan atau sesuai dengan sesuatu yang wajib. Apa yang wajib? Yakni datangnya Jumatan untuk kita untuk pergi ke arah atau sholat Jumatan di hadil ayat. Wa wa'al wajib iku adhihab iku budal lil Jum'ati maring Jumatan.
alaihi wa al wajib ad-dhihab lil jum'ati alaih yang tersenas kok hi wa ta'al wajib ad-dhihab iku budal lil jum'ati maring jumatan alaihi ing ngatasi Anas lihadil ayat ora atau lihadil ayati maring iki ayat, artinya isyarat untuk mengamalkan zikir sebelum zawal itu andaikan dikatakan wajib itu tidak jauh dari apa yang dimaksud dengan ayat wa idza qara'tal qur'ana wasta'in billah minasyaitonir rajim. Wali hadits man dalla 'alal khair falahu mithlu ajri fa'ili. Wali hadits man lan krana anane hadis rupane man dalla 'alal khair man udai sabane wong dalla iku nuduhake sapa man nuduhaken 'alal khairi ing atase kebagusan falahu mongko iku tetep keduwe man mongko iku hak keduwe man mithlu ajri fa'ilihi utawi sepadane ganjarane wong kang lakoni khair. Jadi barang siapa yang menunjukkan kepada kebaikan maka dia akan memperoleh pahala sama dengan orang yang melakukan kebaikan tersebut. Wallahu alam. Intaha tutuk Ghayatul Ma'mul. Juz awal bihadfi kelawan buang wa ba'di ziyadatin lan sebagian tambahan bihadfin wa ba'di ziyadatin bihadfin kelawan buang maksudnya buang keterangan sing komplit sempurnane wa ba'di ziyadatin lan sebagian tambahannya. Rawang riwayatakan ad-Dailami sapa Imam Dailami sapa ad-Dailami sapa Imam Dailami ana Abi Musa sangi Abu Musa radhiyallahu an qala ngendika sapa Abi Musa qala dawu sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man qara'a fi masbahin aw mamsan qulid Allah widur rahmana ila akhir surah lam yamut qalbuhu dzalikal yaum wala fi tilkal lailah. Man utai sabane wong qara'a iku maca sapa man fi masbahin ing dalem waktu subuh au mamsan fi masbahin ing dalem waktu esuk au mamsan utawa waktu sore maca qulid Allah awidur rahman ila akhir surah temu kemarin akhir surat lam yamut mongko ora bakal mati qalbuhu apa atine wong lam yamut mongko ora bakal mati qalbuhu apa atine siman. Dalika yauma ing dalam mengkono-mengkono dina wala fitil kalailati lan ora mati ing dalam mengkono-mengkono wengi. Jadi barang siapa yang di pagi hari dan sore hari membaca ayat Qulillah Awadur Rahman ila akhir ayat surat, maka hati orang tersebut tidak akan mati di hari itu dan di malam itu juga. Indaha tutuk riyadul jannah fi usulir raudhati ing dalam bab usulir raudhah al-hadiyah wa isrun Syaifah 21 mungkin. Syaifah napa-napa nih al-hadiyah wa isrun. Warawalan ngriwayataken al-Imam Ahmad sapa Imam Ahmad wa ghairuhu lan liyane Imam Ahmad an Muadz bin Anas saking sahabat Muadz bin Anas radhiyallahu anhu kala ngendika sapa sahabat Muadz bin Anas kala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ayatul izzi alhamdulillahilladzi lam yattakhidz waladan al-ayah. Ayatul izzi utawi kang aran ayat izzi.
ayat kang mulya iku alhamdulillahilladzi lam yattahid waladan. Al ayah tukum maring akhir ayat. Intaha minhu aidan. Intaha tutuk apa keterangan Riyadul Jannah minhu. Intaha tutuk apa keterangan minhu sangking Riyadul Jannah aidan keran maneh. Kala ngendika sapa arifillah. Kala ngendika sapa arifu sapa wong kang ma'rifat billahi kelawan Allah. Wala auliya Allah. Ahmadus Syawi rupane Imam Ahmad As-Syawi. Qalu ayatul izzi ayillati tegese utawi ayat mangqara'aha mu'minan man iku utawi sapane wong qara'a iku maca gelem maca sapa man ha ing alati ayat ayatul izzi mau rupane alhamdulillahilladzi lam yattahid waladan ila akhir ayat oleh maca mukminan hale mukmin hale iman dimanakan biha kelawan ayatul izzi mau hasola mongko hasil lahu kedeman al izzu hasola mongko hasil lahu kedeman al izzu apa kemuliaan warifatulan keluhuran. Jadi sehingga sapa wong gelem maca ayatul izzi rupane alhamdulillahilladzi lam yattahid waladan ila ayat maka dia akan hasil kemuliaan, akan memperoleh kemuliaan. Anas bin Malik kariwayatkan saking Sayyidina Anas bin Malik radhiyallahu anhu qala ngendika sapa Sayyidina Anas qala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man shalla alayya marratan sallallahu alaihi asra salawatin wa hatta anhu asra sayiatin wa rafa'alahu asra darajatin. Man utai sabane wong saleh iku gelem macake selawat, gelem maca selawat sapa man macakan selawat alayya ing atase ingsun Kanjeng Nabi oleh maca marratan kelawan sambalan sing sapa wae gelem macake selawat ing atase ingsun Kanjeng Nabi ping pisan mawon sholla mongko paring rahmat paring maghfirah sebab salat kalau dinisbatkan pada Allah itu artinya rahmat atau maghfirah. Kalau dinisbatkan pada malaikat artinya istighfar. Kalau pada hamba itu artinya doa. Makanya sholat mongko paring rahmat atau paring maghfirah sapa Allah Gusti Allah alaihi ing atase man asra shalawatin kelawan 10 pira-pira rahmat pira-pira shalawat. Wa hatolan klebur sapa Allah anhu sanging man mau Gusti Allah nglebur asra sayiatin ing 10 pira-pira kaaloan wa rafa'alan ngangkat sapa Allah lahu maring man wong mau diangkat asra darajatin ing 10 pira-pira derajat. Ya Rasulullah bersabda bahwa barang siapa yang membacakan selawat atasku Rasulullah sekali maka Allah akan memberikan rahmat pada orang tersebut, akan memberikan ampunan kepada orang tersebut dan Allah akan melebur 10 keburukan dan mengangkat 10 derajat kepada orang tersebut. Wa akhrajahu Nasa'i wa Ibnu Hibban fi sahihi wa akhrajalan nyatalaken ing hadis sapa An-Nasa'i sapa Imam Nasa'i wa Ibnu Hibban lan Imam Ibnu Hibban fi sahihi ing dalam kitab Sahih An-Nasa'i wa Ibnu Hibban. Dzakara nuturhu mengkono keterangan Asy-Syaikh sapa Syekh Asy-Syaikh Yusuf sapa Syekh Yusuf An-Nabhani
fi shalawatis sana ing dalam biro-biro sholawat sana, sholawat kang sifate ngalem. Wala dawu sapa ta'ala, wala dawu sapa Allah ta'ala fi surat Jum'ah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu idza nudiya lis-sholati min yaumil jumu'ati fas'au ila dzikrillahi wa dzarul bai'. Dzalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Kayak Pak Isom kan nek. Nek imamnya maca surat 3 nangis napa kae yo. Kelingan maknane mungkin. Ya ayyuhalladzina he eling-eling wong akeh amanu kang bodo iman sapa alladzina idza nudiya nalikane den undang-undang nalikane den adani den undang lisholati apa salat min yaumil jumati sangking dina Jumat fas'au mongko padha tumandang masyara kabeh fas'au mongko padha tumandang masyara kabeh ila dzikrillahi maring zikir maring eling zikir Allah wa darulan padha ninggalo sira kabeh al baya ing atul tinuku dalikum utawi mengkono-mengkono fas'au ila dzikrillah wa darul bai' iku khairun luwih bagus lakum kedue sira kabeh ing kuntum lamun ana sira kabeh iku ta'lamuna iku padha ngerti sira kabeh. Wahai orang-orang beriman, ketika di situ dipanggil untuk menjalankan untuk melakukan sholat, ketika datang adzan untuk sholat hari Jumat, maka segeralah untuk ingat pada Allah dan meninggalkan segala aktivitas jual beli karena itu lebih baik bagimu kalau memang agar kamu mengetahui. Kalau benar-benar kamu mengetahui. Kalau ada sebal arif billah. Kala ngendika sapa arif sapa wong kang marifat billah kelawan Allah rubani Ahmad Asy-Syawi fi hasyatihi ing dalam kitab Hasyah mengkono Imam Ahmad Asy-Syawi alal Jalalain ing atase Tafsir Jalalain. Qalu idza nudiya lis-shalah utawi dawuh idza nudiya lis-shalah al-muradu utawi kang den karepaken bihi kelawan qaluhu idza nudiya lis-shalah iku al-adzan iku adzan. Idza nudiya nalikane den adzani apa lis-sholati apa salat. Al-muradu utawi kang dikarepake bihi kelawan qaluhu idza nudiya iku al-adzan iku adzan inda julusil khatib ing dalem nalikane lungguhe khatib alal mimbar ing atase mimbar. Dia maksud idza nudiya lis-sholati min yaumil jumu'ati fas'au ila dzikrillah. Ketika sudah diadzani untuk sholat Jumat pada hari Jumat maka segeralah untuk zikrullah. Al-muradu utai kang dikarepake bihi kelawan qaluhu idza nudiya iku al-adzan iku adzan inda julusil khatibi ing dalem nalikane lungguhe khatib alal mimbari ing atase mimbar. Jadi ketika khatib ini naik mimbar kemudian duduk ini kan terus adzan yang kedua ya. Inda julusil khatib alal mimbar. Wa dzalika utawi mengkono-mengkono al-adzan inda julusil khatib wa dzalika li annahu lam yakun fi ahdi Rasulullah. Wa dzalika li annahu wa dzalika utawi mengkono al-adzan inda julusil khatib li annahu iku krana setuhune dalik lam yakun iku ora ana apa dalik ora ana iku fi ahdi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ing dalem mangsane Rasulullah. Fa'il wis ning mriki ba fa'il wis ning lam yakun li annahu lam yakun fi ahdi Rasulullah nidaun. Wa dzalika utawi mengkono-mengkono al-adzan inda julusil khatib li annahu ikurana satune kelakuan lam yakun iku ora ana fi ahdi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam
iku ing dalem mangsane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nidaun apa adzan siwahu kang saliyane mengkono dalik. Jadi pada masa Rasulullah itu enggak ada adzan ketika khatib itu naik ke mimbar kemudian duduk, itu enggak ada adzan seperti itu. Fakana lahu muadzinun. Fakana mengkono lahu kedue Rasul muadzinun sapa wong kang adzan wahidun kang siji. Idza jalasan nalikane lungguh sapa khatib alal mimbari. Idza jalasan nalikane lungguh sapa khatib alal mimbari ing atase mimbar adzana mongko adzan sapa muadzin ala babil masjidi ing atase lawange masjid. Jadi pada masa Rasulullah itu adanya cuma satu ketika si khatib naik ke panggung ke mimbar duduk itu muadzin adzan sekali di depan atau di pintu masjid. Jadi kalau zaman saat ini kan datang waktu zuhur adzan, kemudian nanti ketika khatib naik ke mimbar duduk adzan kedua. Faida anzala alif dal. Faida nazala mengko nalikane temurun sapa muadzin khatib muadzin. Faida nazala mengko nalikane temurun sapa muadzin aqama mengko jumeneng oba sholatu. Aqama mengko nazala ko muadzin. Khatib muadzin. Ning ana rujuke muadzin. Ala babil masjid. Faida nazala mengko nalikane temurun sapa muadzin serampung khutbah terus muadzin aqama mengko ngomati aqama ngomati panjumeneng dimangaken salat. Faida nazala aqama shalah. Fakana lahu muadzinun wahid idza jalasa alal mimbar. Fakana lahu muadzinun wahid. Di pada masa Rasulullah muadzin itu adzan cuma satu kali, yakni idza jalasa alal mimbar, ketika si khatib duduk di atas mimbar adzana. Di idza jalasa alal mimbar adzana, ketika khatib sudah duduk di atas mimbar maka si muadzin adzane mau ala babil masjid ing atase lawange masjid. Terus faida nazala aqama shalah. Faida nazala mengko nalikane temurun sapa muadzin. Temurunnya ya begitu, artinya khatib sudah rampung khutbah. Aqama mongko ngomati sapa muadzin as-sholata ing salat. Jadi zaman Rasulullah niku adzannya cuma satu kali, di mana si muadzinnya adzannya di depan pintu masjid ketika si khatib sudah naik ke mimbar. Kemudian begitu khatib rampung, terus muadzin turun, artinya turun ya rampung dari adzan pertama, rampung dari khatib melakukan khutbahnya, kemudian si muadzin mau mati untuk sholat. Itu pada masa Rasulullah. Tsumma kana mengkonuli ana Abu Bakrin sapa Abu Bakar wa Umaru. Tsumma kana mengkonuli ana Abu Bakrin sapa Abu Bakar wa Umar lan sahabat Umar.
wa aliyun lan Sayyidina Ali fil Kufati ing dalam tanah Kufah ala dalika ing atase mengkono-mengkono adzan. Dalika niki adzan sing inda julusil khatib. Sumakana mangkonuli ana Abu Bakarin sabu Abu Bakar wa Umar lan Sayyidina Umar wa Ali lan Sayyidina Ali bil Kufati ing dalam tanah Kufah iku ala zalika ing atase nglampahi mengkono-mengkono al adzan inda julusil khatib. Artinya ketika pada masa Abu Bakar, Umar, Ali di situ di Kufah beliau melakukan adzan kedua ketika si khatib naik mimbar. Hatta kana sehingga ana Utsman sapa Sayyidina Utsman wa kasrun nas wa kasuro. Hatta kana sehingga tinemu Utsman sapa Sayyidina Utsman. Ini kanane iki kanan tameh. Hatta kana sehingga tinemu Utsman sapa Sayyidina Utsman karena yang tidak membutuhkan khabar kanan tam. Hatta kana sehingga tinemu sehingga wujudnya sampai pada masa Sayyidina Utsman. Hatta kana sehingga tinemu Utsman sapa Sayyidina Utsman wa katsura lan akeh annasu sapa manungsa wa taba adat selan dadi atuh al manazilu apa pira-pira panggonan zata kang nambahi sapa Utsman wa katsarun nas adanan ing adzan akhara kang liya. Fa amara mongko perintah sapa Sayyidina Utsman bita'dzini kelawan adzan awalan ing dalem kawitan ala darihi ing atase dalem Sayyidina Utsman allati kang tusamma kang den arani apa mengkono-mengkono dar diarani bizawra'i kelawan aran zawra. Jadi sehingga sampai Sayyidina Utsman dan banyak orang pada saat itu sampai meluas beberapa tempat di situ menambahi adzan yang lain sehingga Sayyidina Umar di situ perintah untuk adzan yang pertama dilakukan di rumah Sayyidina Utsman yang dinamakan Zawra. Dan ini para sahabat sasampunipun Rasulullah itu meninggal di situ para sahabat termasuk Khulafaur Rasyidin itu mulai di situ menambahi adzan yang pertama. Faida sami'u mongko nalikane padha krungu sapa Anas. Faida sami'u mongko nalikane padha krungu sapa Anas akbalu padha krungu ing adzan. Akbalu mongko padha madhep sapa mengkono Anas hatta ida jalasa sehingga nalikane lungguh sapa khatib alal mimbari ing atase mimbar. Faida sami'u mongko nalikane padha krungu sapa Anas akbalu mongko padha madhep sapa Anas hatta ida jalasa sehingga nalikane lungguh sapa khatib alal mimbari ing atase mimbar adzana mongko adzan sapa al muadzinu sapa muadzin mongko adzan sanian halih kaping pindho. Jadi pertama awalnya pada masa mulai dari masa Khulafaur Rasyidin ini beliau menambahi satu adzan lagi yang pertama di mana Sayyidina Utsman memerintahkan dan banyak orang diperintahkan untuk melakukan adzan yang pertama. Yang pertama itu dilakukan di depan di rumah Sayyidina Utsman yang dinamakan dengan Az-Zawra. Hanya ketika masyarakat mendengar adzan itu mereka menghadap artinya siap-siap untuk berangkat Jumatan. Wa idza kemudian hatta idza jalasa al-mimbar adzan muadzin sehingga ketika si khatib sudah naik ke mimbar
kemudian si muadzin melakukan adzan untuk yang kedua kalinya. Walam yukhalif lan ora nulayani ahadun sapa wong suci fi dzalikal waqti. Walam yukhalif nih. Walam yukhalif lan ora ngeri, ora ana sing ngeri ahadun sapa wong suci fi dzalikal waqti ing dalem mengkono-mengkono waktu. Sehingga setelah adzan kedua itu semuanya sudah masuk ke masjid wasallallahu alaihi wasallam karena dawuh Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, alaikum bisunnati wa sunnatil khulafa'ir rasyidin min ba'di. Alaikum natepano sira kabeh bisunnati kelawan tindak lambah ingsun, wa sunnatil khulafa'ir rasyidin lan tindak lambai khulafa'ur rasyidin min ba'di ing dalam sause ingsun. Indah tutuk apa keterangan. Kala ngendika sapa Sahibut Tanwirul Qulub fi Tanwirul Qulubi dalam kitab Tanwirul Qulub Sahifah 184. Wastamarolan nerus berlangsung lestari terus. Wastamarolan nerus al-amru apa perintah ila zamanina temu kemarin mongso kita hadza ya iki zaman, sehingga sampai sekarang itu perintah itu berlangsung. Jadi adanya perintah apa? Adanya perintah untuk nambahi adzan yang pertama itu. Sehingga sampai sekarang adzan Jumat itu dua kali. Pada masa Rasulullah memang satu kali dok. Wastamalan tumarus al-amru wa perintah bizamani. Apa al-amru wa perintah adzan pertama ila zamanina tumu kemarin mongso kita hadza ya iki zaman. Wa hadzal adzanu tawiki adzan iku laisa iku ora ana apa hadzal adzan. Wa hadzal adzanu tawiki adzan iku laisa ora ana apa hadzal adzan ora ana iku minal bid'ah sangking biro-biro bid'ah. Li annahu karena satune mengkono adzan iku fi zamanil khulafa'ir rasyidin iku ing dalem mangsane khulafa'ir rasyidin li qaulihi sallallahu alaihi wasallam karena dawuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam rupane dawuh fa'alaikum bisunnati wa sunnatil khulafa'ir rasyidin ila akhirih. Jadi ini enggak termasuk bid'ah karena memang itu dilakukan pada zaman khulafa'ur rasyidin di mana kata Nabi, alaikum bisunnati wa sunnatil khulafa'ir rasyidin. Jadi peganglah sunnahku dan sunnah para khulafa'ur rasyidin. Karena khulafa'ur rasyidin juga secara langsung menangi kesayangan Kanjeng Nabi. Li hadisin karena anane hadis rawakan riwayatakan bang hadis Ibnu Hibban sapa Ibnu Hibban wa Tabrani an Abdullah bin Zubair saking Abdullah bin Zubair radhiyallahu anhuma. Kala ngendika sapa Abdullah bin Zubair, kala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ma min sholatin mafrudatin illa wa baina yadayha rak'atani. Ma min sholatin ora ana utai salat. Ma min sholatin ora ana utawi salat mafrudatin kang den fardhuaken illa wa baina yadaiha angin lan iku ing dalem antarane illa wa baina yadaiha angin iku ing dalem antarane sandinge salat mafrudhah rakaataini utawi 2 rakaat. Ya, artinya tidak ada sholat yang di fardu yang diwajibkan kecuali di antara
dua sholat itu pasti ada 2 rakaat yang mendampingi. Artinya qobliyah juga ba'diyah, yang dimana sholat rawatib ba'diyah qobliyah. Rawaya ngriwayataken sapa Ibnu Hibban lan Tabrani wa ing hadis bi isnadin kalawan sanad pira-pira sanad sahih kang sahih. Indah tutup zikruhu apa pinuture mengkono hadis fil insaf. Wa an Jabirin radhiyallahu anhu wa an Jabirin lan saking sahabat Jabir radhiyallahu anhu kala ngendika sapa sahabat Jabir jaa Sulaikun al-Ghatafani yaumul Jum'at wa Nabi sallallahu alaihi wasallam yahtubu fajalasa faqala lahu ya Sulaik wa an Jabirin lan kariwayataken saking sahabat Jabir radhiyallahu anhu kala ngendika sapa sahabat Jabir ningen jaa Sulaikun jaa rawuh teko Sulaikun sapa sahabat Sulaik al-Ghatafani yaumul Jum'ati ing dalem dina Jumat wan Nabi hale utawi kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku yahtubu lagi khutbah sapa kanjeng Nabi fajarasa mongko dadakan lungguh sapa Sulaik faqala mongko dawuh sapa Nabi lahu faqala mongko dawuh sapa Nabi lahu maring Sulaik ya Sulaiku he Sulaik kum jumeneng sira farfa mongko nuli ruku sira salat sira rakaataini kelawan 2 rakaat wa tajawaz lan ngliwatno tegese nyepetno sira ngrikatno sira jawaze kemana salmana luwate nombo ngliwat iki nyepetke maksud wa tajawaz lan ngrikatno sira nyempetno sira fihi ma'in dalam rakaataini. Jadi satu hari ketika di situ Sulaik masuk ke masjid pada hari Jumat masuk ke masjid sementara Nabi dalam keadaan khutbah moro-moro sore langsung datang langsung duduk. Akhirnya Nabi dawuh Sulaik salat sik 2 rakaat lan dirikatke salate mau karena ketika kita masuk masjid di situ khutbah dalam keadaan khatib dalam keadaan khutbah itu ana sing ngandhake salat rakaat salat iku napa makruh ana sing ngandhake kena tapi mubah tapi dicepetke artinya diambil yang wajibnya jadi misalnya ya dicepetke lah pokoknya dijebuk wajib-wajibnya misalnya barallahu akbar langsung mau sholat Fatihah jadi untuk segera mendengarkan khutbah farfa monggo sholatu sira 2 rakaat ini kelawan 2 rakaat wa tajawaz lan ngrikatno sira fi ma ing dalem rakaat ini mau Tsumma qala mongko nuli dawuh sapa Nabi idza jaa ahadukum yaumul jum'ati wal imam yakhutubu falyarfa rakaataini wal yatajawaz fihima. Tsumma qala mongko nuli dawuh sapa Nabi idza jaa nalikane tumeka ahadukum sapa salah suci sira kabeh yaumul jum'ati ing dalem dina Jumat ternyata datang ke masjid wal imam halih utawi imam yakhtub iku lagi khutbah sapa imam fal yarfa mongko becik salat sapa mongkono ahad rakaataini kelawan 2 rakaat wal yatajawaz lan ngliwatno lan ngrikatno nyempetno sira fihi ma ing dalem mongkono rakaataini. Jadi ketika salah seorang di antara kalian datang pada hari Jumat ke masjid sementara imam sedang khutbah maka salatlah 2 rakaat. Rawa ngriwayataken hu ing hadis Al-Bukhari sapa Imam Bukhari wa Muslimun lan Imam Muslim wa Abu Dawud lan Abu Dawud wa Tirmidzi lan Imam Tirmidzi wa Nasa'i lan Imam Nasa'i. Wis kesel belum baik. Wis
pun kalau huwa tajawaz fihima wallahu a'lam. Menanyakan cepat kata mereka.